اشرح لصدري وسلم على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nembe mawon dahar kok mboten semangat. Jawab salam kok kaya wong ngeleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ngoten lak nandhakake nek pun di suguhi. Nek lemes lak nandhakake dereng disuguhi to nggih? Kula ulangi malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten pangarsanipun para alim, para ulama, para perangkat desa, dusun, RT RW lan para hadirin wal hadirat ingkang dipun rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya wala rasula ba'da. Puji syukur monggo kita panjatkan niki sak derengipun kula matur. Kula niku kiai imporan saking Bekasi, ning asline saking Jurang. Mangke nek wonten klenta-klentunipun kula, anggenipun kula ceramah wonten ing basa Jawa niki, wonten ing pambukaan niki kula nyuwun agunging samudra pangarsani. Sebabipun ustate ustad gadu-gadu. Nah. Eh, anake kula niki. Buah cinta kula, nggih. Ingkang kaping kalih, selawat serta salam monggo kita tansah aturaken dumateng junjungan kita sedanten Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin wal hadirat ingkang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala ngendikaaken wonten ing Al-Qur'an ingkang sampun disebat. Wa min ayatihi lan soko tanda-tandane kekuasaane Gusti Allah Subhanahu wa taala. An khalaqalakum diciptaake lakum kanggo kowe kabeh azwaja pasang-pasangan. Dados sunnah Gusti Allah Subhanahu wa taala niku diciptaake nopo mawon niku berpasang-pasangan kecuali sing dereng pasangan. Alhamdulillah wonten ing dinten punika adik kula Evi lan adik kula Ardi sampun berpasangan. Niku saking tondo-tondone kekuasaanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tujuane wong berpasangan niku napa? Litas kunu ilaiha. Ingkang nomor sepindah inggih punika litas kunu. Men duwe rasa aman. Sakniki kula ajeng tanglet. Di Ardi sampun aman apa dereng? Aman. Oh, aman. Di Evi sampun aman apa dereng? Sakniki nek di Ardi sampun aman, di Evi sampun aman, nek di Ardi lunga adoh njur weruh cewek sing seksi. Melik-melik. Bahenol bohai. Kudune wis ora ana krengket. Wah, kae kok cewek ayu. Wah, bojone aku luwih ayu. Aku wis aman saiki. Dados DRV wis aman. Nek DRD mangke wonten tugas teng pundi mawon, DRV sampun merasakan keamanan. Sakmono ugi DRD. Nek DRV mangke kerja, masuk kerja, yo ketemu koncone biyen, mbuh niku koncone enten hubungan apa mboten?
kudune merasakan keamanan, saling percaya antara mempelai laki-laki dan perempuan. Men atine do aman, men atine do tentrem, men atine boten onten krengket ajeng selinco, ngeten nggih. Niku bahasane dhewe. Litas kunu ilaiha, menciptakan keamanan, menciptakan ketenangan hati dari dua mempelai. Litas kunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah. Nah niki. Dados tiga. Kenging nopo Gusti Agung Sang Pencipta alam niki kok ndadosake menungso niku pasangan niku tiga tujuane. Ingkang sepindah sakinah, ingkang kaping kalih mawaddah. Niku proses nggih. Wong niku nek ora tenang ora oleh mawaddah. Nek ora oleh mawaddah mangke boten angsal sing jenengane rahmat. Sakniki mawaddah niku nopo? Mawaddah niku kecintaan antara lelaki dan perempuan disebabkan karena ciri-ciri fisik. Dek Ardi rikala mbiyen nyawang di FB sepisanan, waduh kok ono cewek ayu. Saka endi cewek ayu iki? Niku pertama kali roh. Juk kok koyone kok nyaman ning ati. Sakinah wonten sakinah. Jur timbul kok matane apik ya Dek Evi. Rada isin kadose. Kok ayu ya. Nah niku wonten sing jenengane mawadah cinta. Nek sakniki sampun ijab sampun kabul, cinta niku akan berbuah pahala. Nek biyen saderenge Dek Ardi niku ijab kabul kalian Adik Evi, nek tatap-tatapan, nek pegang-pegangan saderenge ijab kabul niku dibendu oleh Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nek sampun nikah, ngendikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki. Kula jeng praktek sakniki nggih, Bapak-bapak Ibu sekalian. Men awake dhewe ngertos niki saksi nau hadisipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikaaken, "Innar rajula sak temene wong lanang idza nadzara." Nek wong lanang kuwi nadzara nyawang ila imraatihi marang bojone. Niku nggih, dados nek wong lanang niku nyawang bojone wa nadzarat ilaihi lan dibales sawang kalih bojone. Dados wong lanang nyawang wong wadon ning bojone nggih, nek wong liya niku hukumi lain. Nggih. Wa nadzarat ilaihi nadzarallahu nadratar rahmah. Dados Gusti Allah ingkang Maha Agung niku melihat mempelai berdua kangge penglihatan rahmatipun Gusti Allah. Pertanyaanipun sakniki, Dek Ardi arek oleh rahmat napa mboten? Nggih. Dek Evi arek oleh rahmat napa mboten? Coba sakniki sawang sinawang. Nggih to? Wong lanang nek nyawang bojone diwales karo bojone sawang malih, niku Gusti Allah niku badhe nyawang penganten kalih niku nadratar rahmah kangge penyawangan rahmate Gusti Allah. Men penganten kalih niku dipun rahmati oleh Gusti Allah, sakniki awake dhewe monggo dados seksi. Men rahmati Gusti Allah niku turun saking langit punika dumateng penganten kekalih. Coba praktek nggih. Dek Ardi coba nyawang Dek Evi. Semangat temen nggih. Tepuk tangan. Hadise ana terusane. Nggih. Wa idza akhadha bikafiha, nek wong lanang kuwi njuk nyandak tangane. Wah, iki
Mangke tak praktekake. Ora tak terusake nek urung praktek. Nek ajaran nak ngeten to, kudu dipraktekake gak diterusake. Wa idza akhadha bikaffiha sakotot. Nek wong lanang kuwi jikuk tangane wong wedok, wah, diremes tangane wong wedok niku. Nek aja mbayangke sing liya-liya nggih. Sakotot dunubahuma min khilali asabi'ihima. Dosa-dosane diardi, dosa-dosane diefi niku sementara. Dosa-dosane diardi kalih diefi niku sakotot berjatuhan min khilali asabi'iha saka tangan-tanganipun. Nah, ayo praktek saiki. Diardi? Oh, ora ngono carane. Kudu tangane diremes. Ayo. Angene. Ah, dosane do gugur kabeh antarane diardi kalih diefi. Alhamdulillah. Hadise wonten terusane ning mboten tak terusake. Ngeten nggih. Ha niku ingkang kaping kalih mawaddah. Cinta seko fisik, dilihat dari fisik kok DF niku kok ayu. Kok Mas Ardi iki kok ganteng. Yo tambah cintane, tambah tresnane kalih bu bojo. Niku ingkang kaping 3 tujuane wong nikah niku mawaddah warohmah. Nah, rahmat niku nopo? Rahmat niku cinta kasih sayang ning sing ora dalam bentuk fisik. Kasih sayang sing ora mandang fisik, ora mandang nopo niku rai, ora mandang nopo mawon boten. Niku kasih sayang sing awake dhewe niki kabeh kudu berbekal kasih sayang nomor 3 niku. Mangke nek diepim pun keriput, nek ora ayu malih apa diardim pun boten ganteng malih, bekalipun napa? Rahmat. Rahmat niku kasih sayang sing tertancep ana ing manah, digawa tekani kaki-kaki, digawa tekani nini-nini. Nek Roma Irama niku cintane wonten ing dunia lan setelah mati nggih cinta malih niku nek tembange Roma Irama. Mangke Bapak pangarsanipun Bapak Gudel, wah niku sing apal nyanyiane Roma Irama niku nggih. Judule napa Pak Gudel? Judule napa? Kok yatim piatu. Kok raib? Judule niku napa? Cinta. Semua niku adalah perhiasan. Perhiasan yang paling utama adalah wanita soleha, jidule soleha, istri saleha. Nggih. Dados Bapak Ibu ingkang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tujuan wong bebrayan niku ingkang sepindah nurunake sakinah. Ateges ketenangan wonten ing ati. Nek Bapak Ibu wis nikah 20 tahun kok ora tenang, wah berarti ono sing ora apik. Ono sing perlu dikoreksi, apa sing marai aku kok ora tenang. Ingkang kaping kali inggih punika napa niku mawaddah, cinta sebab cinta itu adalah fisik. Matanya, fisiknya dan lain sebagainya. Yang ketiga, sebab rasa cinta kasih itu tertanam karena mereka berdua sudah betul-betul tertanamkan kasih sayang. Mau seperti apa keadaannya? Bodi Evi mangke cemberut karo Diardi, Diardi tetap yang aku masih sayang kamu. Bodi Evi mangke wis tuwa, aku tetap sayang kamu. Mbok arek kaya ngopo wae tetap aku sayang kamu. Niku sing jenengane rahmat. Dados wong nikah niku tujuane 3. Ingkang sepindah napa Bapak Ibu sedanten? Sakinah, keamanan, ketenangan, ketentraman wonten ing manah. Ingkang kaping kalih inggih punika mawaddah, cinta kasih. Ingkang kaping 3 inggih punika rahmah. Rahmah niku ingkang digawa mangkih tekane awake dhewe urip malih mangkih. Wonten ing ajaran Islam niku ngeten.
tekane awake dhewe niku yaumul ba'ats mangke dibangkitkan semuanya niku masih dibawa sampai wonten ing suwarga. Nggih, napa nirwana niku nggih. Niku Bapak Ibu sedanten ingkang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi adik kula niki Evi lan adik kula Ardi niki pinaringan sakinah mawadah lan rahmati Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kita sedanten ndongaake mugi-mugi penganten pasangan kekalih punika lan awake dhewe kabeh sing saiki niku sampun nglaksanakaken nikah mugi-mugi awake dhewe nggih pinaringan sakinah mawadah lan rahmatipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Salah satu cara untuk menjaga keharmonisan dalam keluarga niku, satu, harus sering-sering bermesraan. Wah, niki nggih. Waduh, cah cilik kok waduh. Wah, urung mangsane. Nah, jagalah kemesraan antara keduanya, saling percaya. Boleh dalam hadis mencium istri dapat pahala. Nggih. Kemudian tidur bersama dapat pahala. Masya Allah, masakake Devi, masakake Mas Ardi atau Dek Ardi. Niku ganjarane masya Allah, masak nek Devi masak njur keringeten, keringete netes niku sak keringet niku ganjarane 10 kesayan. Wah, engko Dek Ardi wong Devi masake semangat keringete akeh dadi masakane asin. Wah nek asin nek dhewe niku nggih parian wong dhewe niku wah nek asin ya arek ndek bojo meneh iki mboten ya kudu ngati-ati nek masak men ora tekan masakane nggih keringete. Masya Allah, kathah ladang pahala adalah di dalam berumah tangga yang tadinya haram sifatnya sekarang halalan thayyiban mubarokan. Halal, thayyib, apik, mubarokan oleh berkahi saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kanti tata dan cara-cara ingkang sampun diajaraken wonten ing napa niku syariat al-Islam. Kangge Dek Ardi lan Dek Evi. Mangke salajengipun bisa tanya, nggih. Takon ora ning kene sebabipun rada saru nek tak nang kene, ngeten nggih. Mungkin mekaten mawon ingkang dados pamatur kula sebabipun niku sampun sore nggih sakniki sampun sore bapak ibu wah ki arek ngarit barang urung ngarit nggih to ha nggih ki arek ngasu barang urung ngasu lan liya-liyane nggih nek tak dawak-dawakake ndak malah ustaz kok ceramah kok suwi temen ora ngerti ki selak arek A, selak arek B, selak arek C. Wah, selak arek praktek ngono nggih teng omah. Mungkin cukup sekian apa ingkang dados pamatur kula. Mugi-mugi Dek Evi lan Dek Ardi niki dados pengantin ingkang dirahmati oleh Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi pinaringan sakinah, pinaringan mawadah lan rahmatipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita sedanten dongaaken pengantin kalih niku ingkang wonten ing nggih ngajeng kita sedanten iki mugi-mugi pinaringan rahmatipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ali ala hadhihi anniyah wa likulli niyatin shalihah. Halumu ala qiraati al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم ورضي الله عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين حمدا شاكرا حمدا ناعما حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما
Allahumma anzil lana sakinataka wa rahmataka ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma anzil lana munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin. Rabbana aftah bainana wa baina qawmina bilhaqi wa anta khairul fatihin. Rabbana hablana minas salihin. Rabbana hablana minas salihin. Rabbana hablana minas salihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Cukup sekian dari saya, apabila ada kesalahan saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Selamat menempuh hidup baru, semoga mendapatkan sakinah, mawaddah dan rahmah. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.